ngendikane Allah. Bicara paling benar bicaranya Allah. Konsep kehidupan kula jenengan paling bener nggih konsep saking ngersane Gusti Allah. Wa man asdaqu minallahi haditsa. Allah ngendika ngoten. Wa man asdaqu minallahi qila. Sinten tiyang sing paling asdaq, paling bener ngendikane, paling bener critane, boten wonten bandingane ngendikane Gusti Allah. Quran ngendikane Allah. Terus Quran niku damel konsep kehidupan kono panjenengan ben bahagia dunia akhirat. Niku kadang-kadang wong niku wong sing memahami Quran niku langka. Semua orang kepingin punya kehidupan yang baik, semua orang. Ning carane cari kehidupan itu bukan soal Quran. Buktine ora do gelem memahami Quran sing tenanan, ning memahami tinggalane londo. Sekolahan tinggal londo, kuliah jutaan, ngono direwangi entek perang-perang ning Quran ra paham. Adonge kan ngendikan Allah, Allah sing luwih bener ngendikane, sing gawe hidup kula jenengan. Niku donge lebih dipercaya, kudu percaya. Kita wajib percaya Quran, wajib percaya Quran. Nek mboten percaya mboten Islam. Ra ngoten, rukun iman masuk percaya kitabe Gusti Allah. Ngono dora memahami Al-Qur'an. Niku wis zamane. Dong nek kepengin kita pengin hidup yang enak, delok ngendikane Allah. Ndak mawon adab. Allah ngendika teng Quran menjamin paring kehidupan yang enak. Allah ngendika man amila sholihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Man amila sholihan, sapa ngamal saleh. Ngamal saleh ya cara ibadah bener, cara nyambut gawe ya bener ngamal saleh. Min dzakarin aw untha, man amila sholihan min dzakarin aw untha, padha uga lanang wadon padha. Cara nyambut gawene ya bener, jujur, cara syariat bener, ngibadah ya bener, wis amal saleh. Min dzakarin aw untha, padha uga wong lanang to wadon. Wa huwa mukminun, dene iman syaratnya kudu iman. Iman kabeh sing urip Gusti Allah. Kita kudu nderek Gusti Allah. Allah jamin, jaminan dari Allah pasti. Inna wa'dallahi haqqan. Sungguhnya janji Allah itu pasti. Hayatan thayyibah yakti, Masya Allah, lam muwatti'atun lil qasam. Nuhyannahu nun taukid pisan. Fanuhyannahu mongko yakti bakal nguripi temen sapa ingsun ing wa mau hayatan thayyibah gesang kang sae. Iki sing ngendika ku Allah sing gawe urip Gusti Allah. Donge kula jenengan perlu memahami Al-Qur'an yang sungguh-sungguh supaya kehidupan kita itu pakai real Al-Qur'an. Wong kula jenengan wong Islam kudu iman Al-Qur'an, kudu percaya Al-Qur'an. Ngono sing wajib dipercaya ndak dipahami, sing ora wajib dipercayane malah dipahami. Nah, berarti rada ora mikir. Rada ora mikir. Nek kalau kita berpikir betul-betul Quran ngendikan Allah, sing gawe gesah Gusti Allah, sing gawe seneng cilaka kabeh Gusti Allah. Nek wong mikir kan mau kudu percaya ngendikane Allah apa pakai. Nggih betul. Kudu percaya ngendikane Gusti Allah. Ning ora dipahami wong saniki. Jadi malam niki panjenengan khatam Al-Qur'an, muga-muga betul-betul bisa maca Quran setunggal. Allahumma. Nomor kaping kalih muga-muga bisa padha paham Al-Qur'an. Allahumma. Nomor 3 bisa nglakoni Al-Qur'an. Allahumma. Nomor sekawan bisa menghayati Al-Qur'an. Allahumma.
supaya kula jangan bisa menempuh hayatan thayyibah, hidup yang bagus sing janji Gusti Allah. Kula nyan kudu yakin bener ngendikane Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin.